Wonten Mbak Yu Lisa Purnama Campursari. Gak wani aku, sumpah. Aku ngriyen iki tak tinggal loh, marah ya. Madhep rono sik, Mbak. Madhep rono diri, Mbak. Madhep rono lho sampean, madhep rono. Madhep rono lho sampean. Maksudnya piye? Sampean madhep rono dilu, ngono dilu tok iki. Alah wes kok. Lah ya kon dilu angel lek yo. Padahal aku gak njaluk suwi lho, dilu tok ngono ae. Aku yo mah. Wes tak madhep rene. Mau kadong aku genten purek. Benang. Mbak Lisa. Nggih. Alhamdulillah niki rawuh wonten tlatah Telaga Wungu. Nggih, wis arep mangkate dhewe udan ya ta. Emang gak udanan to, Mbak? Aku miber kok, Mas. Oh, itu tunggal siluman ojo boleh. Malah miber. dendeni wong. Nggih, Mbak Yu. Alhamdulillah sembah nuwun kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Suwini ingkang sampun ngrawuhake sak kanca. Nggih menika dicaranipun mantenan. Diatur salam rumiyin monggo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Blas. Iki kok ora ana sing jawab jane padahal ki jawab salam ki wajib lho hukumnya. Wajib Nggih. Ulo Kok salam ki dibatin. sunah. Lah mangkane kuwi lho, baleni pisan kas, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah lak nggih ngoten to, Pak. Kowe ngerti masih sing kuwi Pak kuwi lho. Waalaikumsalam. Kayak gak ikhlas kok modele. Awas. Cekak tapi nek yo banter ngono lho. Ya ora apa-apa nggih. Ora apa-apa. Ngaturaken sugeng dalu menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ibu ingkang agungan kersa. Inggih. Mboten kesupen menika kangge para rawuh ingkang sampun rawuh dalu menika ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu sugeng lelenggahan. Sinambi anggrahabi pasugata ingkang sampun sumadyo menika. Nggih. Menika ndongakne manten. Nggih didongake, Mbak. Ndongake. To. Mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga ingkang tansah manggih bagya mulya. Amin. Berkah barokah anggenipun omah-omah. Amin. Amin. Waduh, Mugi-mugi enggal dipun paringi momongan. Amin. Nggih. Wis. Sampun Mas, rasa oke-oke. Tak kira neh. Amin, pokoknya donga sing apik. Nggih, Mbak Yulisa monggo dipun aturke tetembangan. Ayo, adek anyep ngene, krik-krik. Iki nganggo bawa apa ora? Lho, napa niki nuwun sewu mboten ngertos ya kula. Kejutan kopi jahe. Kopi jahe. Oh, kopi jahe. Nggih, niku Oke. pamudutane kopi jahe wis didepeni. Ayo penak tenan to. DP-ne 50 ya? Urung Buka keseng kok. dasar. Nggih. Ngene iki gak penak jane kok. Kopi jahe wis misuwur rambulan wiwit dari Jos, mangko ngisor bening. napane Pak sing jes? Ya wonge sak suarane. Lah ngoten nggih Mbak Kung. Wonge sak suarane. Wong ingkang
Wis teko. Niki kode wis teko wis diweki kok sok kurang trima lho ya. Wis teko kilo sak galon. Nah aku lho urung, aku urung. Pada senja warung kopi ora mikir sesuk blanja senadyan kopi sak cangkir. Monggo dipun aturke kopi jahe. Wancene surup surya sisih wetan padang sesulake rembulan wiwit ndageri Senadyan kopi sacengke nanging bisa gawe adepike yen ora ngombe sasore niki wau sing ngersake kopi jahe pundi kok kula supe wau cah sing ndi wau cah. Pripun? Disiki. Mboten disiki ngoten aku anggere ana kene sentak elingi kinene ya wonge mbah mau. Matur suwun dipun lajengake Mbak Yu. Wes misuwur ayo kanca
ben do melek ketoke do meneng kabeh. Biasane tiyang mriki niku remen ngeten iki lho campur sari. Kok do meneng kabeh kademen no? Wis ora usah kuwatir, ora usah mikir nyangoni, sementing nek kene seneng ngoten mawon. Nek ora yo bangeten. Wes misuwur kabeh. Rasa enak ugaran magleke. Agawe maremeng ati. Ayo dulur ngunjuk kopi jahe. Kopi jahe sampun katuraken, matur sembah nuwun. Niki saderenge nuwun sewu nyuwun pangapunten nggih Mbak Yulisa, Mbak Yurosi Rosita, niki pamundutanipun Tayuban niku aja dimburekno dhisik, mongko nek do mulih ngoten.